samar pamore
bakal golek Gusti Kang Karya Jagat, aku njaluk tulung katresnanku Wandan panjenengan usadani. Wandan aku tresno karo kowe Wandan. Wandan, kenapa kowe kok kaya ngono? Aku njaluk ngapura Wandan, aku njaluk ngapura. Ketoke pas ana wong semaput kok jengking. Iki wayah anyep-anyep malah ngene. Wandan, duh Gusti, aku tresno karo Wandan. Duh Gusti, agih. Apik. Kowe seneng goreng-goreng atiku. Kok goreng-goreng iki kepiye to Kakang Satya? Atiku iki tratapan. Oh, dadi iki sampean mau wedi. Yen tok aku kuwi nganti tumekaning pati ngono piye? Sapa wonge sapa? Wong kowe iki pacangan kene Gunung Sunding. Iya. Kok nganti Kantaka apa meneh kowe nganti pati. Banjur aku kepiye, Wanda? Yen perkara kuwi rak gampang, sampean iso golek meneh. Kamangka prawon ana ing Gedung Bacin kene iki ayu-ayu lho, Kang. Wanda, Heeh. najan tok akeh prawan ing Gedung Bacin. Aja meneh ning Gedung Bacin. Wanita kang kasongan dirgantara, kapit ing samudra, sinangga ing bantala. Iki mung sliramu kang dadi kusumaning nala wong. Tenan apa piye? Dene ngopo kowe ora percaya? Sampeyan kuwi ora ngapusi. Gek-gek ning ngarepku sampeyan kandha kaya ngono. Wong wadon sing ayu kuwi mung aku, ora ana wong liya. Ning nyatane mengko yen ana ning mburiku malah sampeyan godhog lawan wong wadon liya. Jenengku wae Satri. Aku uga duweni sifat satriya. Ora bakal mangklung lan tiyung marang wong ayu. Sinaosa widodari kang mati jawah mung sliramu kang dadi telenging ati. Apa bisa tak demi kate kandhane sampeyan to, Kakang? Aja kok kaya ngono. Tenan. Reh ati. Sampeyan ora ngapusi. Sampeyan aja nganti kapintir lawan wanita liya yo, Kakang. Mung sawiji aku sing sampeyan tresnani. Akeh tangga tepalu. Kang Nias Semarang. Najan to tangga teparo kang Nias Manitowo. Ora bakal Sampeyan kuwi ora sanggane
Kéwan lamun sliramu kamu utaran priya liya. Yen kowe wong kang sekti calon bojomu Wandan tak jaluk. Menungso kang ora apa-apa lan ora duwe tata krama. Wandan gak rungkepi kanthi salembaring nyawaning satriya. Lamun sira ngepene Kéwan, kowe padha karo jabel nyawane satriya syukur ragat. Mula bakal tak bukuhi. Ojo kagian. Tentu ing papan kene aku antaraning satriya kang bakal tumekan. Taker marus milantat antem aji jaya kawijiyan nggodhog pandem. Jos! Ojo mungso koma. Sampeyan ora usah kuwatir. Ayo Bakal sabian Sabian sokong kuriso. Jadi bareng-bareng. Aji Sakti. Ya! Kakang Sakti. Ayo. Mongso aku ora iku wong ngadepi Lamongan kang mawa pedhot. Rumangsa ora mawa aku ngadepi kowe. Yen ngono aku jaluk mati pamrada. Jaluk mati. Bapak Muraga kula nyuwun pamit, Bapak. Omong kowe Wandan lan kowe satriya sejati ning sapa sing papan. Lho, kok kamu rogo? Ora dadi wong urip kuwi. Aja sok seneng pamer songas-songaran. Pamer atu sing balung kandeling kulit. Mung sak tenane aku nodi kok Rek. Sepiro kanuragan sing tak paringne marang kowe, apa kabeh kuwi mau wis mbok cakne kanthi pedhit. Nuwun sewu Bapak. Kula menika saben ari menika sinau bab olah aji jaya kawijayan. Namung kemawon menawi dipun tandingake kalih panjenengan. Kula menika mboten kuwasa. Menawi panjenengan nodi Bapak, mbok ampun sesanget. Menawi nyawa kula menika ical saking raga kula panjenengan piyambak ingkang kecalan. Menika laras lho Bapak, saben dinten nyatane kula nggih budidaya gegladen kaliyan Kakang Satriya. Nanging yen tok kula menika kalih panjenengan nggih mboten kumawi. Wandan lan kowe Satriya. Sak tenane aku mung nodi sepira to kasektenku. Umpama kuwi mau kok ora aku sing mbok tampani aji, aku darbeni kapitayan mesti tumekaning pati kok ndosane. Nuwun sewu Bapak Muraga. Nggih. Ngantos panjenengan menika rawuh wonten ing papan pandhadharan Gunung Sumbing menika. Estunipun wonten menapa to Bapak? Sethithik pancen ana bab sing bakal tak paringne marang sliramu saklorone. Nanging bab kuwi mau ing mengkone bakal gawe kepenake awak.
Nanging sadurunge aku paring dalan tomargi kanggo kowe sakloron, luwih dhisik aku tak titip omongan ya. Kados pundi Bapak ngomong? Ana tetembungan. Aja ngaku pinter yen durung bisa golek luputing awake dhewe. Aja ngaku goleni isih durung bisa yen isih seneng ngasurake marang liyan. Lan aja ngaku suci yen durung bisa manunggal kelawan Gusti. Mula sangka kuwi ya, yen pintermu kabeh kuwi mau tanpa pangerten bebasan kaya mlaku ning kreta kalarak playu ning jaran. Ing kono bakal terjang apa wae jalaran tanpa srat. Mula sangka kuwi ya, Le. Yo. Aja ngaku pinter yen durung bisa luputake marang awake dhewe. Aja seneng gegamah marang liyan, kena landhep nang aja natoni. Kena pinter aja ngguroni, kena dhuwur aja ngungkuli, kena banter aja nglancani. Kae tembunge sapane sing kaya ngono. Bapa Muraga, sesorah wewarah wejangan dika menika sinimpen sajroning kalbu. Menawi kula lirwa anggenipun ngecakaken menapa ingkang dados panganduka panjenengan, monggo pekaken kula kados turangga ingkang bedal menika Bapak. Ana unen-unen pucuke gunung kang dhuwur kae lho. Bisa manggon ana sak ngisoring dlamakan. Waton urip kuwi mau gelem budidaya lan gelem rekoso. Mula sangka kuwi ya. Sawetara ana ing Gunung Sumbing iki kacondokan pusaka kang aran kuwi ya naga sekti. Mula sangka kuwi pusaka iki bakal tak paringne kowe sadurunge kowe tak kongkon tumuju ana ing tandes jalaran ana ing kono kuwi ana geger kang ora bisa disik. Nun sewu Bapak. Pusaka naga sekti badhe panjenengan paringaken dhateng kula. Lajeng kula panjenengan dawuh wonten tandes. Wonten tandes wonten napa? Wektu dina iki tandes nembe wae geger. Mula kang bisa nyirep reretu kuwi ora liya mung sliramu bakale. Nun sewu Bapak. Kula kinten kadegdayan kula menika dereng pun buntas. Kula nika dereng pono, dereng lega. Menawi kula mati wonten ing raranggana kados pundi? Adi kula. Sampeyan kuwi iki rasa kuwatir, Kakang. Piye? Mengko aku sing bakal sabiyantu kawan sampeyan. Menapa dipun keparengaken tiyang kalih, Bu? Nggih, Ya Bapak. tak parengaken kaya ngono sing karepne aku mano. Kados mekaten. Awit kula menika mboten saged bepisahan kalih Kakang Satriya lho, Bapak. Kaya ngono. Nggih. Iki landheping gaman kerak 27 ta Le. Nanging anggone kecake dol lambari aki kang bonor, rasa kang kiduk upamane gegaman uga bakal miring. Sing landhep iku dudu gaman nanging manunggaling jiwa lan raga kang resik. Saka kuwi kanthi dalan kowe lelaku kang becik tetulung marang sapadha padane kita ing mengkone bakal ana dalan kang Bapak Muraga. piye. Kumancep sajroning jojo kula pitaya bilih kula saged hambuntas reretu wonten ing Kabupaten Tandes. Raton Tandes. Yes kaya ngono. Wis sawetara tak aturke marang sliramu. Nyun agunging samudra palaksana, uga nyun pangestu dhateng panjenengan. Hati-hati aja nganti keri dhuwur